Nami kula niku keyakinan. Wingi sore niku malah entes maca hadis Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku le kok ngeten. Lungguh sak jam. Nang no wong sing mulang ngaji, niate niat ngaji. Iki ana hadis sing ngendikaake spisan. Derik ku luweh utama katimbang nyodah kokake sewu jaran kanggo perang fisabilillah. Jadi sampean lek lungguh teng mriki niki jam mbuh ngantuk mbuh melek ngerti ngertine wong niate ngaji. Niki panjenengan iki nek ndelok niki luweh utama tinimbang sampean ki sodakoh jaran 1000 jaran kanggo perang sabilillah. Niki yang daun Nabiy Niku kadisini nembe tak sore lho aku jegelingan sprene. <silence> Wo nek kon bukake iki tapi aku ya jegelingan wae niku. <silence> Terus ana tambahan maneh. Lungguh sak jam nang wong alim niat ngaji. Iki luweh utama katimbang merdikaake budak sewu budak. Wah, mau ngomong merdekake budak niku ra mboten sithik lho, Wis kasarane sampean duwe batur sewu ngono, dadake nganten batur sewu ki ra gate Segede napa no, kana? Haib. Merdekake budak iki cara kula sampean yo nganten budak 1000. Lah wong kene nganten anak siji wae le bali utange ra rampung-rampung kaya. Nggih nggih. lan nah, iki mulo kula sampean iki selagine awake kok ngang isih bening kok ora ge mangkat ngaji niku mengko nek wis mati tetep nang kubur getun sing ora ana pungkasane tiyang engkang wonten kubur do getun nek ora nglakoni ibadah nalika uripe niki matur karo Gusti Allah nangis kok dingdikake Allah nang Al-Qur'an Wong sing nang kubur ngerasa ngrasane getun leh ora biyen ke ora tau melu ngaji. Ya omahe mlah cedhak karo nggon papan pengajian yang ora tau. Niki wong biyen wis do mati nek wong sak iki alhamdulillah tasih kathah. Nggeroki. Okay? Walah sing nang kuburan iki nangis nangis karo Allah. len nangis pripun rob pirji'uni lil a'malu salihan <tuh> gusti mbok kula diwangsulaken teng donya kula tak tumindak ngamal ingkang sae niki matur kula dibalekaken teng donya tak ngaji gusti Kula dibalekake teng donya tak jamaah Gusti. Tapi Allah jawab lewat lisané malaikat kalah. Ora usum. Ya. Ora mati ku bali nang donya. Wes tau krung kabar? Mboten wonten wong mati kok bali nang donya njaluk ora Allah ngendi kok kalah, ora iso. Manut angen-angen ya pancen wis di ngendikake. Neng Al-Qur'an, layo orang meng-Qur'an, tok malah aku sebulah-bulih tak kandaki sampean, tok. Aku gak ingin alih ngajeng ngidul kaya neng ayo jok kaya neng mertawidanki wala kubrosis, wo. Kaya aku leren mandek, delok, wiyo panjen unen-unen, nengi tak angen-angen kok ayo apek. Raonoh wong mati bali nong, donya BUM! <pum> iya, <Iyum. tuk> Tak angen-angen kok panjen tenen Dadi zaman eleling sapa sing wis tau menangi wong mati bali tentunya. Eh nek ngono ya kobras siswa ke apik onen-onen. Niki tak anenangen ben tak gatuke karo Al-Qur'an pancen leres. Dadi wong sing kadung nang alam kubur getun, mbah disiksa mbah ora ning getun lek ora tumindak ngamal bagus nalika zaman uripe Niki sawise mati lek matur marang Allah rabbirjiuni la ali akmalu sholiha. Kostim bae kula dibalekake teng tak tumindak ngamal ingkang sae. Yo ngaji, yo jamaah, yo silaturahim, Ya bekti wong tua. yo ziarah kubur ning karo Allah dijawab kalah. ora bisa. Ora ana no, wong mati ki bali nong. Niki Asya Allah, mulane monggo kula sampeyan kabeh disyukuri karo Gusti Allah dene-dene kok pendak Selasa iso diparingi tekan kene niate napa? Ngaji. Muga-muga diterima dening Allah jadi amal saleh sing kena kanggo sangu awake Dewi mengko nek ditimbali suwaning ngersani Gusti Allah. nek mikir-mikir mati niku ah. ana sing mati kok teko gampang ya Kang. Lebar madang kok teko. Hei. Ah, masyaallah. Niki kula panjenengan pancen didhawuhake karo Allah. Kon padha akeh-akeh le padha ngeling-eling tekaning Kanjeng Nabi piambak anggenipun paring dawuh, "Aktiru min dzikri hadzimil ladzat." Koe kabeh e para manungsa padha ngokeh-okehna lehmu ngeling-eling maring perkara sing ngrusakake lazat. Sahabat matur, "Wa ma hadzimul ya Rasulullah, ingkang ngrusakaken lazat menika napa?" Kanjeng Nabi dawuh, "Al maut, pati." Wong e mati kabeh lazat entek. Bojo ayu wis ora. Ora direken leres? Omah HP. Nggene mongke. Buando sing akeh. -okay. Ora gowo. Entek lhazate. Kasur anyar sing tuku. <laughs> Nek ditinggal mati pripun? Ya yeah. wes, ilang lhazate. Jangankan kok mati. Wong kuwi turu ae eh, lhazate ilang kok. Leres mboten? Nggih. Yeah. Ajajal turu nang galengan karo nong kasur. Nek wis padha-padha turu iso ngrasake. Nek turu. Turu nang galangan nek iso mereng ambleg ya ora rumangsa nang galangan. Turu nang kasur nek wis ambleg ya ora rumangsa nang. Leres mboten? turu wae iso ilang kok apa mati. Lah saking menika sampun wong salwangsul matur awake dhe iki wong awam. Wong awam iki tegese wong umum biasa ora wong khos. Ora wong ngalim, ora wong cedhak karo Allah, awake dhek iki wong apus umum tur sugeh Sugih apa? <tuh> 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 <Lainu disukai kanjara. tuh> lah lha dene main... ganjaran. Awake dhek iki la sing disugih lak ming. Nggih Nek ganjaran barang kuwi kok. Lah niki. Mula kita nek wis bisa rumangsa kaya ngono kula panjenenganjur monggo ditambahi siji le ngreksa salat limang wektu sak bisa-bisa sing temenanan aja nganti go cang kaya ngapa salat nika aja nganti di... Yeah. bab niku sampun ketentuan saking Allah sing ora iso dinyang ...jadi salat niku kewajiban sing mboten saged dinyang niku namung salat kok Salat niku mboten saged dinyang. Nek poso menawa meso isa dinyang. Gusti Allah majewe posone isa dinyang. Wah, kula poso ning gerih mboten kiyat, ayo ora poso. So nek es nyarutan. Iki napa nek poso leres apa mboten? Nggih. Okay. Kajiwe kena dinyang kok. Wah, kula niku kaji ning mboten gadah dhuwit, ora mang kaji. Nek nek salat niki mboten saged dinyang. Wah, kula niki ajeng sholat ning mboten saged ngadeg. Sholat ora kudu so ngadeg nek pancen ora iso ngadeg lungguh. Wah, lungguh nggih mboten saged wong bokonge wudunen. iso lungguh turan miring. Turun miring mboten saged wong lambung sakit. Turu lumah. Mujur ngetan sirahe nang wetan. Diganjel bantal men rada madhepke Rukuk sujudé isah nganggo mripat. Melu rumah mboten saged wong pun mboten saged napa-napa. Gaweke luangan. Ha? Alese raiso apa-apa. Dadi salat kuwi panjenengan rakné dinyang, masyaallah. Lah mulane monggo. Awake dhe salat limang wektu sak bisa-bisa dijogo bareng-bareng aja nganti di Repot kaya ngapa, muga-muga isa ngreksa. Wong anggere atine niku manteng karo Gusti Allah dituruti kok. Muga-muga aja nganti ninggal syukur-syukur direksa kanthi berja. Kula niku kelingan. Niki mboten dongengan wong kula menangi kok. kula niku kemutan rumiyin jaman kula alit niku teng lingkungan kula niku wonten tiang sepuh namiipun Mbah Mustam. bah mustam niku nek salat mboten nate ora jamaah. Gerah mawon ora gelem kondur nung dalem tetep gerah nang musala. Wah niku ya mandang akhirat tekan pungkasaning urip ditimbali nang ngersane Allah nggih pun mboten kanten-kanten kok. Niku sing kula menangi ambak. Lek makmum karo bapak nu ajeg. Terus male Kulah yang menangi wong tua, namanya Mbah Rono. Mbah Rono itu biar atas-atasnya uang. Kalau tidak dijak salat juga, mbak salat. Kalau tidak putih-putih itu salat. Aku mau macam itu abangan. Ini kukulah jangkilingan persisnya kalau bapaknya berdina parani Kok <tuk anjilinan> akhirnya kok suwe-swe luntur. Pas kulah ini ku, tenggerian lungguan kali bapak niku Bahrono niku dugi. Are Bapak kene wae. Ya. Are ngopo? Are martur maskai ngopo? Nek aku kuwi nek manut melu salat dak oleh ngono. Niku lek nembunge nek melu salat dak oleh. Ola. Ane ngru ngiso kowe ayangku karo ngaji. Lan terus nek salat pria. ayo teko kowe lek salat makmum aku, Ramang maca apa-apa nganggur aku jengking kowe melu jengking. Neng karung aji. Niku kulo jangan kelingan persis nih. Niku awet mulai sholat niku buat nate ninggal jamaah. Nek dalu niku lek teko mesti nang langgar niku paling telat setengah telu niku pun teko. Niku mangke tekan jamaah subuh lebar subuh saya duka lebar duka kayak kondur. Wong kulo niku sing tukang bebeda kok. Ki mbak ini kulo gede berue. Kulo nek jamaah mesti nang burine ki mbake. pamri apa, menek dong sujud, kaya rengiyon you bro, ni ku. Ni kula jan kan persis. Nkua ngerus, Assalamu'alaikum, Assalamu'alaikum, kula kesa. Nkua ditolak murid, setara uno. Neng penjaraan ni mesti ngerti, kui mesti anak iki Lah ni saking iyakine, Masya Allah. Le ngaji karo bapak, ni ku jan awet, ni ku ngaji, Nganti alhamdulillah tekan iso japane salat komplit itu saged. Lah terus kepingin wiridan maca Quran. Aku ki nek maca Quran ndak iso Mas Kiai, wis tuwa nang aji Quran ora teyang kuwi tak warek kuwi. Oh iya. Bater mat iso kulhu apal kulhu mun kokon wiridan kulhu. Wah, masyaallah. Tanpo leren niku. Dadi anggere melek niku lisanen niku namung maca kulhu Monggo motor kok lu jan ora kok jere Paseh ngono ki ora wong karo dilagoke kae aku kelingan persis nang ngare Bali sing nglanggar niku bar salat dhuha terus tekan ngomah nek sing wedok eleh godok wedang rumateng terus jagong nang tritikan nanggon kursi ngene iki pentuke dhelege nang kene terus jagong ngene iki gedhe ki terus hu Allah hu atmu dilagoke Kemarin nek kula, ngerti, kula isana, tak beda. Kula mbrankan saka ngisorno pentu tak jikuk. Terus engko tak uthing. Lak namatke kula mboten semrem wong kula nangisor. Terus ngundang bojone, "Ni, ngopo? Iku anake iki ayine iki lho nak." Mas, mangke nek barono metu karo metu kula mlayu. Saking yakinne ning ibadah. Ini ku bade pejah, ini kok ngertos, toh. Dalu ini jama'ah subuh, terus duka, lebar duka ini ku biasanya ngentah ini wedang ini, lungguh nong kursi, ini mboten. Begitu kondor, terus nong kamar, terturon. Terus ngundang sewedok, ini, karis sewedok, Ngopo? Kono ku eno mas kiai, ngopo? Ngandani mas kiai, kono tindak rene, aku arek mati. bus cangkeme ngono sing wedok tenan ni aku karek mati kok nek ora gelem kok kowe getun ni kono saiki nang ngene Mas Kyai Mas Kyai kon rene akhire niku bojone marah. terus kondo Mas Kyai ngopo kok dikongkon wakne lanang sampean kon tindak rono napa to muni arek mati he Oh, awang, aku ragu nih. oh ya, atas kulan ini Bapak ajeng tidak, niku tak takoni tindak utawa Pak arep nurun mbah rono kae muni arep mati. Kula sak umur yo. Yo. Kula ngintil. Begitu bapak mlebet niku njagong nang nu, kamar nu, terus ngendikoh, Mas Kae aku arep mati iki. nyawane iki. Kuwi sikil nu, nyawane iki dengkul Ngertos niku." Ha iki setengah udel Niki madang wis tekan dodo. Niku sedakep ki, Mbak. Kula menyerapi kok niku. Sedakep ki, Mbak. Terus mengucap la ilaha illallah. Oh. Pek terus mati. Niku mboten dituntut barang kali Bapak nang kono tunggu ni. Kok kaya ngono apike. Barang sampun sedo pun diupakara wan. Niku let 40 dina Bapak niku dalu-dalu niku wong bapak niku kowe. Ya tak anggap pripun gih. Nek sare dalu niku namung pindah. Maksudipun nek mapan jam 10, engko jam 11 ngulilir nggih sampun. 12 tekan subuh ora sare. Wis ngoten awet biyen kanthi tekan seda. Ah terus biyalah bapak niku sare maleme 40 dina niku ngimpi ketemu Mbah Rono niku. ngagem jobah ijo, serbane ijo, terus ngotekan. Tekan ini kok ana bantatane ini dipinggol lah muri. Ini kok melaku tegak sama aku ngulon ngegendalan, ngekidil langgar. terus kok nih bapak. Kok tegak temen? Wah, wow. ada nanti ada nong swargo. <laughs> Hakwis yang dipikol apa? Ini kolhu. <laughs> Masya Allah. Ya Allah. ku isa tekan semono. Niku saking yakine ning lakoni ibadah. Mula monggo awake dhewe iki sing penting arepa mbuh kaya ngopo, ning awake dhe yakin husnuzon marang Allah. Lah kula sampean padha ibadah iki mugo-mugo ditrima karo Allah. Amin. apik mbuh ala anggere kula sampean iki terus ngaji insyaallah kaalanane iki gampang oleh pangapuraane Gusti Allah. nek cara bodhon-bodho nek aku gampang ngrese ngaji engko nek takoni malaikat ha kok salate kok ngene ha wong kulo kok ha iso atase ngaji dereng saged mumpun sampean pejai sing salah sinten iki malaikat wis ora takon meneh pripun Gusti Istiqa teko lebok swarga mening kan niki wong ngajine keuntungane mengko nang ngersane Gusti Allah iki alasane gampang ditampa karo Gusti mugo kabeh kang ditongo kabeh ya Pak Ibu sing doa ngaji diparingana istiqomah. Amin. Atine diparingana bisa ikhlas, bisa nggayuh ridane Allah. Amin. Mangke nek ditimbali sak mangsa-mangsa, muga-muga kabeh Diparingono husnul khotimah. Allahumma amin rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا وولدا صالحا ورزقا حلالا طيبا وشيئا مباركا اجعلنا يا الله أولاتنا وذرياتنا وتلاميذنا وجماعاتنا هذا يا الله من أهل العلم وأهل الخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل البدعة والضير اللهم اغفر للمؤمنين والمسلمين والمسلمين الأحياء وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته